keblasok dalan guys, kleru dalan malah neng tegalan ki arep neng gone opo ki kleru dalan ki lho. Arep nyelek. Balik. Kleru malah blusuk alas guys. Kleru neng tegalan. Salah dalan. Hembo. Halo guys, kita ada teko randu. Ceritanya rena pembuka aja. Iki ceritanya awak dhewe iki arep apa jenenge arep tuku wedhus ini lho. Kocrok iki mari emosi, iki meng esok pake wis emosi. Wis diomongi esok iki tak aku kong nganu ngancari bablas dijak ning randu tak kon ning TPN lho, karep budal lho. Karepe mau budal. Pakane iki mesti bengok-bengok emosi, Pak Enduga angel. Kon budal ra budal malah tuh. Ngatine mari tangi turu angel sis. Mare wong koyo sugih sendu. Mare pake darah tinggi yo. Padahal bensin wis diwenehi duite. Wis ngono ya guys, yo iki ceritane apa jenenge alhamdulillahirabbil alamin. Pokok buke makasih banyak sing ngkei pitrah awake dhewe. Lah pitrahe kuwi iki engko arep ditukokne sesuatu ning kewan ning pasar arep ditukokne wedhus engko ben cara monone iki biar jadi banyak ngono. Ceritane iki mau beli babon kan aku karo cemoke mari entuk pitrah kok arep kabeh do entuk Mas Dik Tio entuk Leo Ica kabeh pake entuk lah sing gonanku karo gone Dik Asis iki didadene sitok kan arep dinggo tuku babon aku tuku babon kok ben manak ben dadi akeh engko dadi kok nyotenge pas nganu pas dildilin dildilan ae kok nek ngerti manu ati syuting di syuting regane malah dunggah betul ngono kan kok enggak wedine nek walaki tukang syuting iki tukang syuting berenake dia kan dakek ditakak ora ngerti nek bungkus kok bersyukur alhamdulillah buat Bu E yang berbagi rezeki saya kayak pitrah nih sama dia moga sehat selalu panjang umur murah rezeki dan kabeh lah khususnya semua pemilih subscriber neng Hong Kong neng India neng Arab neng Kuwabe sing neng Indonesia ataupun neng luar negeri Kuwabe Singapura neng India intine pokok moga-moga do sehat panjang umur murah rezeki oke sih soalnya tunggu dinunggu kia ayo lanjut terus alhamdulillah ya Allah gue tidak pedus ade karena menunggu paingan iki wis seminggu. Gandang paingan. Ku duwite ben gak kalong, kok nek kalong bingung mumet lho. Emosi-rosi. Tus. Panjeran kene, Mas. Guys meteng, Bos. Wis meteng guys iki guys lho. Iki PE asli. Sampean dolan nek nang golek nang cedak padi aku seneng. Nggih. Paran ini nama aku jenar tak kaya ya. Oke. Wis sering pasar waktu itu. Mas Mas Febri. Mas Febri. Susu wakil selawai dong. Iki babon guys, iki babon guys manak pengluru iki meteng guys. Gone anu mlebet pang. Ketunggal iki anake putih-putih. Iki babon wis meteng. Sing kae anake kae loro kae. Kae anake iki babon. Sing kae loro kae lho guys, iki karo kae. Iki anake iki. Iki manak wis ping pindho iki wis meteng kromono. Mana ping telu. Mundur. Mas Febri ya. Kita guys. Siapa ini Mas Febri? Kurangi sakit iki sapa ra le? Sing kae. Kurangi sakit. Telune. Kali udah mang bopan telu kok. Bopan telu. Ya wongnya yang ngomong mulanya aku kan mau muda kapek lah karuan dulu orang cekat bisa ngelunguh orang bisa ya emang wis iki kesinjerane Mas Teh sing apa babon top dhewe nek ngene. Wah, apik iki pek asli iki. Panas sing. Pe? Panas. Panas embuh. Dadi iki nyewa lewo iki ra enak batine. Super. Ya mulai sebi.
Oke guys, podo apa? Jalan wedhus abeh. Bersama Mas Pepri sing duwe wedhus, guys. Karo tak syuting apa ya, Mas? Kenapa? Karena enggak ada sinyal. Ya guna dong. Gak ya. Maka guys pokoknya pilihannya, tapi yang paling top ya si top. Ini jadi pasar Paingan ki seminggu pisan guys ninggu nih gini. Ya randu, jadi ya kudu apa pas Paingan. Ini pas kena Paing minggu. Apa? Mas Febri dulu nawa telus setengah, nawane telus setengah. Jadi using dia udah dicuka. Kasih. Jadi ini gurih kayak enak guys, kayak apa? Berok-berok guys, lanang-lanang tok kan gurih. Tapi ngerononnya kita ingin yuk nyewa apa? Nyewa cek guys, soalnya tombongnya kecil kan kurang gede. Ngecek nombong naik. Spanyol, saya nak es Spanyol. Ada nombor yang susah. Lagi lo kalau tu sedih lah, guys, berkah barokah bisa mana akeh bisa berkah barokah ganggu keluarganya adewi wes yang tenana nek apa mencari pakan insyaallah memang ada kalau yo mikir dhewe iki pamot jete. Wonten Pak. Jaluke watu. Yo 200 di situ ndak enten aku ngono. Tabelane bangku iki dekat kae dari ajak mangkat dulu. Tapi bakal getah trennya betenten semangkat sih. Aduh. Oh, sekami lu. Yeah.
Tak tambangnya cilik ambah. Kalah ketekuk mengki. Biasanya bakal kita sembiki tapi buat temen-temen. Berarti ora mangkat. Nggih. Iki bingung gawane, Mbah. Masalahe. Gratis. Iki sidone ojek ning mase, guys. Di apa? Lebokne mobil kene, diterno mase ojek karo sing duwe pisan. Dadi gak resiko. Lah meng ning Bronjong iki ngakon wengi sak arahe padha-padha Mas ta arah getas iki malah njaluke 200.000. Terus karo tambang tambang. Hah? Tambang. Lah motor em. Tempat anak ana sisan iki kok. Ya ora iso to. Lah iya. Iku anak-anak iki. Nggih. Ya wis tak kok wis. Nggih. Kayak nomere lah aku dadi nek turu saka kono ben. Nggih. Wis yo guys yo. Bismillah muga-muga barokah. Terasa pasar kene iki sing paling apikmu yo mek kuwi tok asfale asli PE. Ternyata ketinggalan jauh, guys. Ya iki bae ketinggalan karo weduse. Wis diterno mase iki diburu ra ketemu lah ya terakhir dalane kok yang ngene. Paling ki wis teko arep teko omah ya Mas iki karo Leo. Muga-muga ngerti dadi akeh yo guys yo. Bismillahirrahmanirrahim. Jalannya yang ini kira rewet. Aku di SMP ya melaku ini guys. Ini jalananku sekolah melaku. Aku naik kesel nong ngiyup neng sor Wedjati ini karo kipasan, kipasan buku. Nek poso ngono iki? Ora poso ya? Ya poso, panggah poso. Ora iku elek tapi aku yo akhlakku gak elek. Kirah jalane jalan rumet. Sambat lah Mas enggak. Lah kayak guys dose wis ketok kae. Kole Mas Febri kae. Lah memang yo salah lemut metu dalan iki. Dalani kleru. Lah kae guys, nganu kole wedhus, kole Mas. Iki dijenakne sapa ya dose? Sri Sultan. Iki dijenakne wedhus Sri Sultan iki guys. Wedhus soale larang. Lah kae mobilnya ketok. Aduh. Lho guys. Ketok mobilnya sambat. Mas Febri sambat. Kayak sambat paling yone sopere. Nyunjut wedhuse goyang jenengna Sri Sultan. Kan wedok. Sri Sultan. Oh my baby sayang, semoga kamu nanti jadi banyak ya sayang. Ku mencintaimu sepenuh hati. Walah kamu duduk manja lita ulala badek cetar. Kamu mengangguk-angguk, kamu nanti di sana diam dan madang. Madang yang banyak ya. Madang yang banyak dan semoga kamu berkembang biak, manak pinang jadi melimpah yo guys. Amin ya Allah. Iki enaknya dijenakne sapa guys? Wedhus sing iki guys. Sri Sultan. Enek sing jenakne apa ngono jare marai dadi akeh ngono mbok apa lali. Enek kok. Oke, itu Leo. Leo anjay. Dibluke. Sopo kae? Iya ta. Kae sopo kae putri yo ngawur.
kayak putri anak dus kiman bu kira gendakane Leo dudu. Gendakane Leo iki gak dudu ya kayak putri kayak gini. Ngomong-ngomong. Iya putri. Putri guys anak dus kiman dikira gendakane Leo. Dikira gimbluke Leo. Lho kayak guys wonge nganu tawe-tawe cus. Guys, teko guys engko dituntun mengguri. Cah malesan koplo-koplak. Malesan piye? Kirkes kita terus Mas Febi. Dasku kok anu umup. Rombong em. Oke lo. Aja mbok mati kowe ceklek yo. Ceklek. Gak kuat. Kowe iki mbok kira iki kowe iki nggo wedhus gak nggo wong. Oh ala iki nek tandus tatang. Kae kedusi ning kono. Ayo Rene Sri. Aduh Sri. Sri. Medun Sri. Loh, masih kira gak loro, Mas? Ayo ndak medun ndak. Allahu Akbar. Nggih, Mbah. Loh, keselnya Mas wi. Jang tonton yo, pas tuntunan. Mas eh kok nganu nyuwun no. Ngono iki wedhuse wis nganu guys, wis teko kandang, seneng jero kandang lho. Iki mung disabetno rambanan sak idik karo pake. Disabetno sedelok. Go wedhi dose. Langsung do mangan les. Ditali landung kok guys, sing ditali. Sing lanang iki celana pisane yo. Taline copoten pisan. Sabet no pakan sedelok sik, sak idik sik. Kita lini tak kon muculi Leo pisan. Loh, iki meteng posisine dhisik guys. Jeh pola. Loh, dua waduh sik. Wo. Sile tem iki rek ruwet. Kasile tem ngono kok. Kuwi wis meteng. Ayo. Taline tak kon nguculi pisane, guys. Iki sapa sih? Aku. Moga-moga ngerti ya guys ya, jadi oke. Daripada mending gak cekelan duit lah, tapi duit celengan. Memang terakhir diwanek-wanek no guys. Mantuk terakhir rong ewu. Aku karo cemoke sewu, aku cemoke cemoke sewu. Aku sewu. Terus memang nambahi piro sak juta rong atau seket nambah 100 neh kuwi nggo ongkire ngeterke rene dadine 1.350.000 telung juta telu seket lambe kok meret-meret gusti modele ngene iki gemeng dadi dosen nek wedhus sitok gemeng regane 3.250.000 gambaran wedhus yo ngene iki modele gue anteng babon lagi tekong ini cek bingung ini jenak ini sopo ya guys Sri Sultan apa sopo ini penak ini wedus larang lho masa pengen pentol ingeti cemoke makan pentol ini masa pengen pentol dia cek bingung gue ini ningti cek ngeluh deh.
iki ketok biasane di panggung ketok guys. Biasane ning dhuwur panggung dhek. Ketara putih resik ngono kuwi. Lho, jan kaya inces tenane. Dhuwur putih resik dawa. Muga-muga kandunganmu baik-baik saja ya. Duh, malah kemapruk. Yo wis ngono wi yo guys yo, semoga-moga dongakno wedhuse dadi akeh. Amin. Jemprok ibarate saiki mprongos gak ndedet sik ora apa-apa. Ngempet sik gak masalah, sing penting nek dhewe duwe celengan. Lho, duwe wedhus. Mek. Yo alhamdulillah, awak dhewe entuk pitrah iki gak dienggo apa-apa guys. Maksud iki bener-bener diselip-selipno. Di apa jenenge disimpen-simpen tekan jero jok wis bicarane aja sampe kalong sing dit kuwi ngono. Heeh. Awake dhewe soalnya nek gak pinter ngatur duit awake dhewe engko bobrok gak ndek apa-apa. Terus akhirnya ya kuwi meng duit 2000 terus iki meng nambah 1200. Jadi awake dhewe antarane wani ora ngono. Soale kan posisine ngepres awake dhewe. Duit awake dhewe iki ngepres pol guys. Dadi terus akhirnya ada rundingan yang gurih beres, wes gak apa-apa gak, ibaratnya merongos sedelok gak masalah yang penting gak ada yang duit tabungan kae soalnya jenisnya waduh saya ya itu, yang paling api pas sak pasar ini, emang pokok ada semubeng sak pasar waduh sepaingan gue emang gak enak yang ganteng sak liane bakul ini gak enak untra yang gawani mas pebi emang gawani ya gur telu iki karo doro-doro loro kui cara mana nganu ya kuwi lah ibaratnya guys yo. Ngono. Ya mbaya akhire. Heeh. Manek-manekno kuwi iki kan regane beda dhewe nek sing di, sing doro-doro sing anake iki mung njaluke 3000. Sitok 3000 tapi terus akhire payu to mung sing sitok payu. Kuwi 29.50. Tapi gong meteng ceramonoi lagi awar-awar ngono kuwi lho. Ceramono meteng orane gong yakin bakole. Tapi nek sing iki genah babon, manak pindho ki engko peng telu ki arahe, lha kuwi genah-genah posisi wis trah meteng tenan. Makane dhek entuk nawakne mung 3.5. Entuk nawakno terus ki mung ya kenek sakmono kuwi, keneke 3.2500 nambah 100 dadi 3.3 diterke teko. Omah kene emang teko ngarepan kono mau. Lah wong ngakon wong digolekne sing wong arah getas kene malah meng njaluk 200.000 gak lumrah malah. Gak umum lah ceramono gak umume wong ngeterno ceramono. Dadi wis ngono. Semoga-moga ngerdo dadi akeh barokah ya ki kembah kunang sing ning mbon sing di omah iki meng prene. Kini uang lu besar kembali merono meneh. Semono ya. Terima kasih banyak pak. Semoga-moga barokah. Sing berbagai rezeki. Moga-moga dikai panjang umur umur rezeki. Dilipat ganda nih. Amal ibadah karo Gusti Allah. Sing nonton barang. Sing dislike barang. Sing like. Sing komen. Sing nutul. Pokok kabeh. Enak dungo dinungo ya guys ya. Semono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali tutututul abang-abang, tutututul abang-abang, tutututul abang-abang. Kalimantan tiba anak kuasa nolong telah. Assalamualaikum. Kita jenek ini siapa guys? Sri Sultan. Komen dong, komen. Enak aja jenek siapa ya.